Oh, bojoku ora bakal nesu. Lah napa? Oh, wis ngerti kok. Aku ki nalika arep nglabi karo Bu Dwi iki lak wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Iya. Lho, Berarti berduri. Ora. Lah, Duren ki duda keren. Kaya iki Apa? Jamur. Kok iso jamur? Janda di bawah umur. Diomongin karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo dadi berangkatke. Eling kok, Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangko atur perkarane sepele. Sebabe Kono kalah bojone ayu bojoku. Kowe iki Lah, lah omahmu ki lho Purwodadi. Iya. Lah niku Semarang omahe Tulungagung. Zaman saya sekolah. Di daerah sekolah kok. Sekolah yo. Ayo disupati Mas. Seperti gamelan Bali we, gamelan Bali ya. Ya. Mari mari berdiri, masih bersama Hadi Kusuma dari kota Marmer. Anduk seneng. Nek biasane Mas Gareng jajak iki sing telepon aku, gandeng bengi iki sing telepon kuwi panitia, ora lewat aku ya aku ora patek wani ngongkon nemen-nemen lho, mergo sing bayari dudu aku. Nggih, panitia pinter kok, Pak. Pinter apa? Lah telepon kula. Hah? Ngapunten Mas Praja piyambak nggih. Lah kene napa Pak kok mboten liwat Pak Kangko? Lah nek Pak Kangko angel dunyang kok. Rena dhewe. Gaji cangkemmu. Dalan yo kok beto gaji lho. Ning ngestu lho Pak. Apa? Aku yo mau kalah wong sing panitia dhewe kok. Ha. Oh digeke lagu ngadisanan aku yo duwe. Lah kowe kudu iso. Iso no. Heeh. Lah kok gur ngadisanan sambit Ponorogo tak kira kabeh kok. Weh. Tak ora Kuwi jenenge Gareng iki Gareng cerdas dan berintelektual tinggi. Yo ora usah diomongke lah aku. Lah jenengan ora 5 menit to. Ha. Kula lungguh lagi 15 detik lho. Ya teman dadi. Dadi cah pinter kok. Ya. Tak pengen rumu kowe, kaya ngomong karyamu kowe. Bocong. Bocong. Ngadisanan. Ya iya. Lah iki mirenge. Ya tak rungokke. Nek perlu dicatet nggo bahan tahun ngarep. Tahun ngarep pengajian kok. Oh yo ngerti nek. Ngajak hayu. Nah. Pados berkaing Hyang Tuhu. Ngene niku ngajak hayu pados berkaing Hyang Tuhu. Ah, terus Dimen slamet donya sadaya sami lestari nanggap wayang. Gareng lan Hani Kusuma Ngadisanan. Kok aku ora mau lebone? Alah, kosit ta, wong ora rombongan kok. Ya jiwe. Kowe ngerti ora? Ketuane bengi iki sapa? Supire cara bis mlaku iki supire jarang. Lah kok jarang malah mau tinggal. Nek atiku tak tabrakne bis utawa tabrakne trotoar, kowe melu mudar. Ora iso. Lah soale Wong jenengan umpama bis jenengan dalange to. Kok pire? Wong genah nek aku ora rombongan gur gandol mburi kok. Dadi wong nabrak sing tak yo ngarep karo tengah mburi aman. Matamu. Sambit. Sambit. Sami rawuh. Sami rawuh. Wonten nonton wayang dalu niki. B. Bareng tirakatan. I. Iso ninggal dahar guling, tegese poso karo ninggal turu lek-lekan. Ya. Paham mboten? Paham. Ya wis. Karena sitoke kemlinthi meneh. T. Ya, oke tenan. T. T, T apa? Tansah slamet manggih hayu saklaminyo sambit. Oh iya. Saiki Ponorogo. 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 Bos area kowe iki. Iya. Nggone warok lho. Iya. Ngene kleru. Wah, Kula yo turunan warok. Wah, kowe keturunan sak ngendi? Kula nggih termasuk trah warok. Kowe sak Purwodadi kok hubungane karo warok Ponorogo apa? Jenengan gak paham mbah-mbah kula niki yo Ponorogo. Buktine apa? Jenenge kula asli iki Warok Suro Sapar Mulut Bakdo Mundut. Wis asli yo nyok. Ya, Ponorogo. Ponorogo. Po, padha guyu. Penontone guyang-guyu. No, nonton wayang Purwa. Ora. Rasa seneng jroning ati. Ah. Go, gotong royong nanggap wayang do urunan. Tepuk tangan Kang Mas Gareng. Yo ngene yo percaya jenengan. Ya. Percaya mboten? Ning catatan siji. Pripun? Jenengku dalang ora katut ning tembangmu moko telu. Ya. Moko sakmene kae iki larang dhewe aku lho. Dwijo Kangko. Ya. Dwijo Kangko. Dwi. Dwi iku Hah? artine punjul ka satu. Tegese punjul saka siji. Lah ndi buku kok? Ya, ha. Artine punjul ka satu. Dwi. Jo. Jo. Jo padha ditulak. Tulak iki dicontoh. Ora entuk dicontoh. Ora dicontoh. Sebabnya apa? Aku tau jawab lho. Iya. Kang punjul iku ora becik. Ah. Dwijo kang ko. Kok Konangan bojo wis rabi punjul ping pisan. Betul. Betul, jadi tak benerke. Oh, bojoku ora bakal nesu. Lah napa? Oh, wis ngerti kok. Aku ki nalika arep rabi karo Bu Dwi iki nek wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Edan. Lho, Berarti berjuri. Ora. Lah, Duren ki duda keren. Kaya iki Apa? Jamur. Kok iso jamur? Janda di bawah umur. Beda nek iki Apa? Jarwo, Jarwo ki apa? Janda rodok tuwa. Heeh. Ning estu kok Pak Kangko. Apa? Ngaturaken sugeng dalu kagem para pamirsa luar biasa. Yai kene iki grapyak semanak sopan santun didhisikne. Ah. Kula wau medhun nun sewu, Ya. parkire rak rodok tebih, kula parkir lor masjid mriko. Ya. Aku nuntun koper ngono enek cah cilik nggo sepeda ontel. Undil-undil set nang ngarepku mandek jegrek. Ah. Sepeda ontel dituntun. Nuwun sewu Mas Gareng amit nderek langkung. Bareng rodok nggon peteng ditumpaki. Tak akoni jempol kiai cilik pintere. Adab kuwi lebih tinggi daripada ilmu. Lah, Ora mung agama, ning nggon apa jenenge udanegara tata krama adab digondheli karo masyarakat niku wau cah cilik. Cah cilik. Bareng sing iso rodok dewasa ya cah SMP bocah SMA mau. Ya. Numpak motor meng kok arep mandek set. Medun dituntun amit nggih Mas jajak Gareng nderek langkung. Injih Mas Jos. Adab budi pekerti. Ya. Mang terus yo ono meneh cah lanang wedok gandengan. Teko ngarepku gandengan tangan dicolot cul. Ngapunten, Mas Gareng, nderek langkung nggih. Bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku. Abot budi pekerti yang penuh. Kan piye kok Kuwi sing ditumpaki apa? Mobile. Oh, nggawa Jadi, mobil. kene mau mlaku parkira adoh to, Pak. Teko petengan mobil ditumpaki. Oh iya bener. Lah, pikiran jenengan apa? Sing ditumpaki sing wedok. Lho, ngono kuwi lho, elek iki ngono. Lah, kowe ora ngomong nek nggawa mobil kok. Lah, kono yo urung takok kok. Lah, kira jalanan kalau cah wedok canom mlaku, nuwun sewu, Pak Gareng. Lah, bar tekan petengan ditumpaki. Apa kowe omong gak enak mobil? Lah, yo mobil numpak kan keri. Oh. Yo keri kan ndak no keri. Lah, berarti mobilnya ditumpaki keri. Nggih. Lah, sadurunge numpak mobil numpak sing wedok mau. Ngene iki lho. Bapak Ibu. Ibarate botol. Apa? Botol kae gumantung isine. Nek isine minyak utawa barang sing wangi, nek botole bocor mambune ya wangi. Kaya dene wong apik. Nek wong wis ketok apik, apa sak pangucape mesti barang sing apik. Beda nek botol kok isine peceren. Upama bocor ya ambune datang. Omongane biasanya ya ora tau apik. Enek wong kok numpak wong wedok ngene. Wah, aku mau jare botol ada isine peceren. Lah, nek ngrasa monggo, aku ora ngarani. Iya. Mula wong ki nek ngendika sing becik ngono lho. Ah, iya. Aku jan seneng karo sing jengkong. Wah, mbok lakon-lakoni nek nglawoke Mbak Hani Kusuma, aku ora seneng karo ayune. Gur perkara bokonge. Dalan kok senengan gur bokong. Aku sing ngomongi kuwi kok, aku boleh sempat nyaman ganti. Kono ngono tak kok apa ya, Mas? Ora lho. Ora to? Lho, berarti aku. Lah iki. Kowe sing elek ning aku tok, kumpono ning aku. Sing elek kowe wis sampah ning aku kabeh. Monggo lho, Pak, monggo. Apa? Iki rak wayang, wayang wis kena diarani wajib sembahyang. Bener. Jenengan iki dalang kuda piwulang. Anggone blangkon, nek wis gamblang ora usah takon. Anggone beskap ketok besus kabeh. Ono keris nek disengkel gak kena nggo iris-iris. Wis perlambang. Lah, kok jenengan kok kaya ngono lho. Nek kowe nyalahne aku perkara ngomong elek lan tumindak elek, kowe berarti nyalahi kodrate Gusti Allah. Lah, kok saged? Gusti Allah ki ngodrake ada dua, ono apik, ono elek. Kowe apik kabeh donya ki ora gayeng. Mula sing elek-elek kena aku le, ora apa-apa. Ya, kowe kok ngerti-ngerti mulih Gareng ora nek ndase. Kan nganggo ndas apa kowe? Ketindas truk, Pak. Iya. Ora masalah. Aku biasa nek jagelane Gareng muni nggo sampah ki aku kok. Lah, mung Gareng dapurmu tok, nek Gareng Semarang bareng nggih sampah ki aku. Jenengan yo ora usah cilik ati. Aku ya keloro-loro. Ampun, mboten sah ngaten niku. Aku ki iki ditangkap karo panitia ora mangkat diri. Injih, Pak Kangkung, kula ngertos nek nyambut dipenggalih jero-jero to, Pak. Aku akhir ketemu karo jagelan sing sing Gareng muni atiku iris-iris. Nyuwun pangapunten. Kula niki ora nggih namung guyon, namung dianggep gojek ta, Pak. Guyon yo guyon ning ora ngarepe wong akeh ngene. Jenengan nangis perkara sedih tak ece apa perkara apa, Pak? Ora. Lah, apa? Iku ukuramu piro? Jenengan irang. Uripe iki ngono, Rek. Injih. Nggih pancen namung nderekaken jurung donga pamuji warga Laladan Ngadisanan ngayahi suronan utawa sedekah bumi. Mugi tansah pikantuk barokahing Gusti, satemah murakabi kagem sedaya warga ing sami rawuh, tansah jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinangka, basuki kang kaesti, satemah resik desane, resik atine, kabul kabeh kajat lan cita-citane. Amin Allahumma. Sego ketan parutane klopo, roti donat ditambahi gula. Priyayi Ngadisanan muga panjang yuswa, awake sehat, sugih bondo. Ngono lho, Pak. Jenengan paham mboten? Malah kowe. Jenengan lho wayangan ket sore. Paham. Suluk, caturan, sabetan, koprol, kok enek lho wong tepuk tangan. Aku gur ndongakno lho semene tepuk tangan kabeh. Nek cara aku ki kadaluwarsa. Lah, kok saged? Ndongake nganggo pakaian to. Nggih no seniman kok. Kesuwen. Lho. Jumbuh lan patute seniman iki ndonga jumbuh karo kahanane awak to, Pak. Nek seorang seni ndongakno ya nganggo seni to, Pak. Elek kesuwen wong saiki ora telatenan kabeh iki nganggo instan. Mie wae instan. Ya toh? Heeh. Apa-apa nganggo instan. Lek kowe ndonga nganggo parikan kesuwen. Ya saiki upama kabeh iki ndonga nganggo parikan, wong salat nganggo parikan. Ya sak pikiran. Ya, tuku bolang ngene Mbah Mudin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya. Lah ora kesuwen iki suwi no. Nganti subuh no wong salat. Ora nganggo parikan. Ya. Iya. Tuku lawuh mangan jadah. Apa kuwi? Sami Allah liman hamidah. Lah iya. Iya kedawan. Lah tuku lawuh apa mau? Mangan jadah. Mangan jadah. Sami Allah. Sing makmume ora sami Allah ora ngene malah cakep ngono. Ayo. Oh, salat kaya nganti isuk ngono kuwi. Dadi apa tuh the point lho saiki iki ora usah diperpanjang wong saiki ora telatenan. Wayang barang lek kakean jejer ya ora telaten. Wis biasane ndang guyu, ndang bras-bres ngono, ndang bayaran selesai. Sami sehat ya, Bu? Panjang umur. Sehat? Panjang umur. Amin lho. Ya Allah, seru caca iki. Kaya mau kamu terus sih masalahnya kok. Lho, iki padahal cukup lho, Pak. Eh? Iki wis tak cekak-cekakno ben do seneng lho, Cek. Kata-katamu lho sing salah. Contohnya jenengan iki. Bapak, Ibu sedaya, kula nderek donga, muga-muga sedaya sehat sedaya nggih. Pinaringan bagas waras Allahumma. Cocok. Ki lho, ki dukung aku ora dukung raimu. Bu, jenengan pilih wong apik apa wong elek? Eh? Pilih wong apik apa wong elek? Oh, pilih wong apik. Lho, aku rumah sama aku elek. Lho, jenengan kono dhewe lho nek sampah. Lho, gareng elek lho. Sapa mak? Kuping ora. Oh, lha kuwi bayarane jenengan kok gawan kok omah kuwi. Nek liyane lho, kula apik kok elek. Tak angke, tak omongi karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo dadi berangkatke. Gak sido, Pak. Kak sira. Mbah Mudin repot. Jenengan ngajak sak ini kang sami. Sebabune damel napa ya tirakatan cagak lek. Nggih. Miras pantes kumon dalu menika ngadang-adang berkah Gusti lumantar pagelaran wayang kulit. Ah. Tak ngoten to, Pak. Betul. Nggih. Kamu ditampa sing jeru, kula kali Gareng iki pancen ora akur. Nek akur ki malah ora gayeng, iya ta, Rek? Nggih. Kudu kaya kucing karo tikus ya, Rek. Perkarane niku sepele kok, Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangko ora akur iki perkarane sepele. Sebabe Kono kalah bojone ayu bojoku. Kowe iki ngandane bojomu ki. Bojomu kalah ayu karo bojomu. Jelas lho. Lah lah bojomu ki bokonge gedhe sisih kok. Lho dipamerke. Bojoku? Bokonge gedhe sisih. Lho, lah iki bojone jenengan. Apa? Bokonge gedhe kabeh. Elah malah. Kok iso? Biasa kuwi. Apik segede sisih luar biasa ra koyo kancane. Lah gedhe sisih mlaku piye? Ini. Amin, Allahumma amin. Ora enek, malaikat kok nyatet omongane jagoan iki enek. Pak Suparni kepala desa. Oh, Pak Suparni. Nggih, perangkat desa, LPMD, BPD, dari masyarakat begitu tumplek-blek kono kene Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Alam barokah Gusti Allah. Sami sing aneh adicara sing kaya ngene iki rutinan 2 tahun sekali wayangan. Nggih. Muga-muga berkah saka langit saka Gusti Allah diturunke tumraping sedaya warga masyarakat wonten Ngadisanan. Amin amin ya robbal alamin. Berkah barokah. Nggih luar biasa. Niku kula sowan ya karo dulur wedok ya mantan pacar. Sapa? Hari Kusuma. Apa kok anggap pacar? Lah, Lah omahmu ki lho Purwodadi. Nggih. Hani Kusuma omahe Tulungagung. Zaman saya sekolah. Di daerah sekolah kok. Sekolah yo. Lah kita TK. Ada PAUD medhot deh. Ono sekolah. Kula diaturi jumeneng ya. Siap, sendika. Diaturi jumeneng. Ayo disupati Mas. Seperti gamelan Bali we, gamelan Bali ya. Ya. Mari berdiri masih bersama Hani Kusuma dari kota Marmer.